Pak. Anak-anak kalau naik kondor kajet itu ada peringatan suruh gara-gara oleh Mbak Putra Pakin kajet di jendai rawano terus kir berapa kalau ini hanya rancarannya Pak Abbas harap kalah murah di jendai nanti kok gak gaburo kayak ngel kecil gelar aja juga harap gaburo gua ada lainan. Nah ini moga-moga Sayyidah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam man sana sunnatan hasanatan walahu ajruha wa ajru man amila bi manute sapane wong sana kang odo-odo gae-gae sunnatan hasanatan odo-odo sing apik. Contohnya nggih peringatan Asyura sadurunge ra ono dianake. Iki jeneng nggih ododo tapi ododo sing apik. Walahu ajruha wa ajruman amila biya. Wong sing ngeten iki bakal entuk ganjarane perkawis sae kala wau. Lan wa ajruman amila biya entuk ganjarane wong sing gelem melu nuruti kaya perkawis apik. Berarti tiang sing pertama ngawontenaken Asyura menika peringatan iki kaum A ngawontenaken piyambak entuk ganjaran senajan ra kaum B. Kaum B ngawontenaken Asyura piyambakipun angsal ganjaran senajan ora kaum B. Kaum C D sak diturunkan alhamdulillah. Mugi-mugi ndadosaken semangat motivasi kangge remaja-remaja Baitur Rahman, bucah-bucah keanomane Baitur Rahman angsalipun berusaha bertindak langkung saya dipun paringi ridho dening Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma amin.